꿀을 미는 거 순한 여자 꿀을 미는 거 바보하지 마 수고 믿음은 따가 asal usul jeneng kutha Kaliwungu iku pitara cerita turun temurun saka kisahe Sunan Katon lan Pangeran Pakuwaja. Ceritane Sunan Katon iku petinggi ana ing sawijinane kerajaan saka negeri Cina teko nang tlatah Kaliwungu arep nyebarake agama Islam ing Kaliwungu. Dene Pangeran Pakuwaja iku uga mantan petinggi kerajaan Majapahit. Ana ing sawijinane dina antarane Sunan Katon lan Pangeran Pakuwaja ana kesalahpahaman. Pangeran Pakuwaja nesu-nesu ora karuan marang anak wadone jenenge Raminten. Kang ora gelem miturut apa karepe Pangeran Pakuwaja. Banjur anake mau lunga saka omah lan njaluk perlindungan Sunan Katon. Sendika dawuh Kanjeng Sunan. Karo dongono marang Gusti Allah sing mau kuasa, upamika bapakku sadar yen iki salah. Dedek. Pangeran Pakuwaja saya jengkel. Amarga ngerti yen anake dilindungi Sunan Kata. Miturut Pangeran Pakuwaja, yen wis wani nglindungi anake, berarti nantang dhewe. Akhirnya Pangeran Pakuwaja nemu ning Sunan Katon. Gondok sa. Sunan Katon, wani-wani ini kau nglindungi anakku, berarti kau nantang karo aku. Ya. Sunan Katon iku sejatine gurune Pangeran Pakuwaja. Berarti Pangeran Pakuwaja mati ning gurune dhewe. Sawise sadar sanalika iku, Pangeran Pakuwaja sujud ana ing samparane utawa sikile Sunan Katon. Pakuwaja, kowe wis kurang uruk karo gurumu. Rasakna pawelesanku. Ya, jluk. Lu mati kabeh. Arule mati ta. Akhirnya Sunan Katon lan Pangeran Pakuwaja mati sambah. Pangeran Pakuwaja wanane abang semu ireng amarga dhewe wis tau cinau yen menta getih kang metu saka awake Pangeran Pakuwaja wanane putih getih putih kok sa mau nyapor jadi siji. Beber anak
biasa. Tepuk tangan buat anak-anak kita sekali lagi. Nih, jangan lupa ini juga adalah penampilan dari legenda terjadi.